al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Gelap hatiku ibarat malam, kan kuburan suram tanpa salam. Barokah majlis terang benderang, kalau hilang jadi tentram. Senandung cinta suara menggema, menyanjung engkau insan sempurna. Semoga kelak kita bahagia bareng sahibu syafaat. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Pencintamu tak akan bersedih, mengikutimu takkan merugi. Syafaatmu lah harapan kami, penentu hidup hakiki. Senandung cinta suara menggema, menyanjung engkau insan sempurna. Semoga kelak kita bahagia bareng sahibu syafaat. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Telat ayo do sembahyang sujud marang Gusti Pangeran. Salat jagai agama, salat limang waktu ndang lakonono, urip mung sedhela mula aja do neko-neko. Ya Rob, ya Rabbi bil Mustafa, balik makosidana, balik makosidana. Wafir, wafir lana ma madha, ya wasi'al karami, ya wasi'al karami. Ya Rob, ya Rabbi bil Mustafa, balik makosidana, balik makosidana. Wafir, wafir lana ma madha, ya wasi'al karami, ya wasi'al karami. Solawat, ayo solawat, solawat iku kanggo tamba ati, nentremaken ati, muji Gusti, Gusti Kanjeng Nabi. Solawat, ayo solawat, wong Gusti Allah wae solawat, bareng Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad, kang bareng syafaat. Ya Rob, ya Rabbi bil Mustafa, balik makosidana, balik makosidana. Wafir, wafir lana ma madha, ya wasi'al karami, ya wasi'al karami. Salawat. Muhammad. Bagaimana esok, yang penting hari ini kita bersama bersolawat kepada Nabi Muhammad, bersolawat kepada Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, ya Rabbi salli salli ala Muhammad, ya Rabbi salli salli alaihi wa sallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, ya Rabbi salli salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli salli alaihi wa sallim. Dalam hati harus tanamkan untuk cinta baginda Nabi, yakinkanlah hati syafaat Nabi yang akan kita nantikan. Bila ingin merasa tentram, baca zikir dan sholawatlah, tetapkanlah hati di jalan Rasulullah. Seharusnya kita membuktikan cinta ini, satu rasa menggapai bahagia. Semoga kita mendapatkan ridho ilahi, Dan berjanjilah teruskan dakwah Nabi. Jangan tanya bagaimana esok, yang penting hari ini kita bersama bersolawat kepada Nabi Muhammad, bersolawat kepada Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallam, ya Rabbi salli salli ala Muhammad, ya Rabbi salli salli alaihi wasallim. Dalam hati harus tanamkan untuk cinta baginda Nabi, Yakinkanlah hati syafaat Nabi yang akan kita nantikan. Bila ingin merasa tentram, baca zikir dan sholawatlah, tetapkanlah hati di jalan Rasulullah. Seharusnya kita membuktikan cinta ini, satu rasa menggapai bahagia. Semoga kita mendapatkan ridho ilahi, dan berjanjilah teruskan dakwah Nabi. Jangan tanya bagaimana esok, yang penting hari ini kita bersama bersolawat kepada Nabi Muhammad, bersolawat. قد أرسلك رحمة للعالمين فجرت الأملا يا إمام المرسلين يا إمام المرسلين يا إمام المرسلين يا إمام المرسلين. جل من قد أرسلك رحمة للعالمين فزرج عملا يا إمام المرسلين يا إمام المرسلين يا إمام المرسلين يا إمام المرسلين. كنت نورا حين لك karo sira kabeh. Di dalam kolam tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau tersenyum tandanya hatinya mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadza li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Yang terhormat Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Rofiul Basori, pengasuh Pondok Pesantren Rodatul Muttaqin dari Runyai, Lampung. Yang kami hormati Bapak Wakil Bupati Kabupaten Oku Timur beserta rombongan. Yang kami hormati Bapak Camat Belitang 3, ABD Alim Sarjana Hukum Magister Manajemen beserta rombongannya. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa, Desa Ringinsari beserta ibu dan perangkatnya. Yang kami hormati Ketua PC Muslimat Nahdlatul Ulama, Ibu Siti Mu'arafah Magister Pendidikan Islam beserta pengurusnya. Yang kami hormati Ketua PAC Belitang 3 Ibu Miem beserta pengurusnya. Yang kami hormati Ketua Banser dan Ketua Fatayat Nahdlatul Ulama Belitang 3 beserta anggotanya. Yang kami hormati Ketua Ranting Muslimat Nahdlatul Ulama Desa Ringinsari Ibu Siti Marhamah dan seluruh ketua ranting muslimat dari masing-masing desa yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu yang sempat hadir. Yang kami hormati Ketua PHBI, Ketua Takmir Masjid dan Musola Desa Ringinsari beserta anggotanya. Yang kami hormati para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, sesepuh, bini sepuh, para haji dan hajah, calon haji dan calon hajah yang sempat hadir. Yang kami hormati Babinsa dan Babim Kamtitnas. Yang kami hormati keluarga besar IKSPI Kerasakti Belitang 3. Yang kami hormati seluruh tamu undangan yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, dan tak lupa kepada seluruh panitia acara pengajian Akbar Triwulan Muslimat Nahdlatul Ulama sekecamatan Belitang 3 dan halal bihalal dalam rangka memperingati Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah 2023 Masehi. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat dan hidayahnya kepada kita semua, sehingga pada hari yang berbahagia ini kita masih diberi kenikmatan sehingga bisa bersilaturahmi, khususnya dalam acara pengajian Akbar Triwulan Muslimat Nahdlatul Ulama sekecamatan Belitang 3 dan halal bihalal dalam rangka memperingati Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah 2023 Masehi di Masjid As-Solihin. Kedua kalinya sholawat teriring salam marilah kita haturkan kepada keharibaan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan syafaatnya di yaumul qiyamah. Amin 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 ya robbal alamin. Hadirin yang berbahagia, sebagai umat manusia sudah selayaknya dalam kehidupan sehari-hari memiliki rasa khilaf dan salah. Untuk itu, dalam kesempatan yang berbahagia ini, kami mengajak hadirin untuk melapangkan dada, membuka hati dengan meminta maaf dan memberi maaf atas kesalahan di antara kita, baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja. Bapak Ibu yang kami hormati, selanjutnya saya selaku pembawa acara akan membacakan rangkaian acara sebagai berikut. Susunan acara pengajian Akbar Triwulan Muslimat Nahdlatul Ulama sekecamatan Belitang 3 dan Halal Bihalal dalam rangka memperingati Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah 2023 Masehi, Senin 1 Mei 2023. Acara pertama, pembukaan. Marilah kita buka dengan bacaan umul kitab liridoi ta'ala wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Amin. Acara kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran dan sari tilawah yang akan dilantunkan oleh Ibu Desi Nur Cahyati, Sarjana Pendidikan Islam, dan Ibu Ispina. Kepada Ibu Desi Nur Cahyati dan Ibu Ispina, disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan bersegeralah kamu mencari ampunan dari Tuhanmu dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi. yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa, yaitu orang-orang yang berinfak baik di waktu lapang maupun sempit, dan orang-orang yang menahan amarahnya dan memaafkan kesalahan orang lain. Dan Allah mencintai orang yang berbuat kebaikan. Dan juga orang-orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji atau menzalimi diri sendiri, segeralah mengingat Allah, lalu memohon ampunan atas dosa-dosanya. Dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa-dosa selain Allah? Dan mereka tidak meneruskan perbuatan dosa itu, sedang mereka mengetahui. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim, sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Semoga yang membaca dan yang mendengarkan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara yang ketiga, menyanyikan lagu Indonesia Raya, Mars Muslimat, Yalal Waton, Mars Banser yang akan dipandu oleh Ibu Evi Enawati, Sarjana Pendidikan. Hadirin dimohon berdiri. Jadi pandu ibu. yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa, yaitu orang-orang yang berinfak baik di waktu lapang maupun sempit, dan orang-orang yang menahan amarahnya dan memaafkan kesalahan orang lain. Dan Allah mencintai orang yang berbuat kebaikan. Dan juga orang-orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji atau menjolimi diri sendiri, segeralah mengingat Allah, lalu memohon ampunan atas dosa-dosanya. Dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa-dosa selain Allah? Dan mereka tidak meneruskan perbuatan dosa itu, sedang mereka mengetahui. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim, sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Semoga yang membaca dan yang mendengarkan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara yang ketiga, menyanyikan lagu Indonesia Raya, Mars Muslimat, Yalal Waton, Mars Banser yang akan dipandu oleh Ibu Evi Enawati, Sarjana Pendidikan Islam. Hadirin dimohon duduk kembali. Acara keempat, sambutan yang akan disampaikan oleh Kepala Desa Ringinsari, Bapak Ahmad Rori, sekaligus mewakili panitia pelaksana pengajian. Kepada Bapak Ahmad Rori, disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Yang terhormat dan sama-sama kita muliakan Kiai Haji Rofiul Basori ANS dari Lampung Waikanan, yang sama-sama kita hormati, insya Allah sebentar lagi beliau akan hadir, Bapak Wabub, Wakil Bupati Kabupaten Oku Timur, yang kami hormati Bapak Camat Belitang 3, yang kami hormati Bapak Wabinsa, Babin Kantibmas, yang kami hormati Takmir Masjid As-Solihin beserta pengurus, yang kami hormati Ketua Pengajian tingkat desa beserta jajaran, yang kami hormati PAC Kecamatan beserta pengurus, Kami ucapkan selamat datang pada Bapak Kiai Haji Basyori. Hadirin dimohon untuk berdiri. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. أشرق البدر علينا فانتفت منه البدور مثل حسن فرأينا قد يا وجع صدوري. سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Dan teristimewa tentunya kepada seluruh Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang tidak bisa kami sebut satu persatu, mudah-mudahan tidak mengurangi rasa hormat Bapak Ibu semuanya. Pertama-tama marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan segala limpahan rahmat, taufik serta hidayahnya. Pada pagi yang mulia ini kita bisa bertatap muka, menjalin silaturahim dalam rangka pengajian triwulanan tingkat kecamatan dan halal bihalal 1444 Hijriah. Solawat beriring salam tak lupa senantiasa yang selalu kita haturkan ke junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang selalu kita nanti-nantikan syafaatnya di yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang saya hormati, tentunya berdirinya kami di sini mewakili daripada seluruh segenap kepanitiaan. Yang pertama tentunya ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh Bapak Ibu hadirin wal hadirat atas kehadirannya dapat memenuhi undangan kami. Dan selanjutnya tentunya ucapan mohon maaf yang setinggi-tingginya atas nama segenap panitia, baik di dalam penyambutan kami, fasilitas tempat dan lain sebagainya. Tentu banyak kekurangan, kehilapan yang disengaja, baik tidak disengaja. Atas nama segenap panitia tentunya mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya, agar kiranya Bapak Ibu hadirin wal hadirat dapat memakluminya. Mudah-mudahan kehadiran kita semua pada pagi hari ini akan mendapat suatu keberkahan, ilmu yang bermanfaat atas kehadiran Bapak Al-Mukarram Kiai Haji Rofiul Basori ANS dari Lampung Way Kanan. Dan masih dalam suasana Idul Fitri, halal bihalal, atas nama pemerintahan desa, Desa Ringinsari, atas nama pribadi dan keluarga, kami mengucapkan minal aijin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Mungkin hanya itu yang dapat kami sampaikan. Saya akhiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, pelantikan PAC Belitang 3 yang akan dipimpin oleh Ibu Siti Muarofah, Magister Pendidikan Islam. Kepada Ibu Siti Muarofah, Magister Pendidikan Islam, disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Hadratal muhtaramin, para bapak, kiai, ibu nyai, sesepuh, bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan pagi hari ini yang kami hormati, wabil khusus kepada Bapak Kiai Haji Rofiul Basori AMS saking Krunyai Lampung. Ahlan wa sahlan, selamat datang untuk yang kesekian kali di Desa Ringinsari. Selalu sehat Pak nggih ingkang kala ta'zimi. Dan kepada yang terhormat dan kita nanti-nantikan kehadirannya Bapak Wakil Bupati Oku Timur yang selalu kita nanti-nantikan kehadirannya. Kepada Bapak Camat Belitang 3 yang saya hormati, Wabinsa dan Ramil Belitang 3 yang saya hormati, dan juga Babin Kamtibmas yang saya hormati, dan kepada Bapak Kepala Desa Ringinsari yang saya hormati, serta ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sebelumnya kami mohon izin untuk membacakan SKPAC Belitang 3. Pimpinan Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Ogan Komering Ulu Timur, Provinsi Sumatera Selatan. Surat Keputusan Pimpinan Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama nomor 019 garis miring SK garis miring A garis miring PCM strip NU garis miring 5 Romawi garis miring 2023 tentang susunan pengurus ranting Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Belitang 3 Kabupaten Oku Timur Provinsi Sumatera Selatan periode masa bakti 2023 sampai dengan 2028. Bismillahirrahmanirrahim. Pimpinan Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama setelah menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan: 1. Mengesahkan pengurus PAC Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Belitang 3 Kabupaten Oku Timur Provinsi Sumatera Selatan periode masa bakti 2023 sampai dengan 2028. 2. Memberikan kuasa penuh kepada saudara-saudara yang tercantum dalam susunan pengurus terlampir untuk menunaikan tugas dengan sebaik-baiknya dengan berpedoman pada anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Muslimat Nahdlatul Ulama yang ada. 3. Bila mana di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam keputusan ini akan diadakan perbaikan. 4. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan sampai berakhirnya masa jabatan. Ditetapkan di Karangtengah pada tanggal 1 Mei 2023. Pimpinan Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur ditandatangani Siti Muarafah MPDI Ketua Umum, ditandatangani Idaryani Sekretaris Umum. Lampiran SK nomor 019 garing SK garing A garing PCM strip NU garing 5 Romawi garing 2023 tentang susunan pengurus ranting Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Belitang 3 Kabupaten Oku Timur Provinsi Sumatera Selatan periode masa bakti 2023 sampai dengan 2028. Pelindung Bapak Vindo Faizal Anugrah SH, Dewan Penasehat 1. Nyonya Miem, 2. Nyonya Dr. Randa Ani Andriati, 3. Nyonya Hajah Ernawati Sarjana Pendidikan, 4. Nyonya Nelly Dayanti. Untuk selanjutnya yang dipanggil namanya dimohon untuk naik ke panggung karena akan melaksanakan pelantikan. Pengurus harian, Ketua Nyonya Miftahul Jannah, Wakil Ketua Nyonya Siti Masrifah, Sekretaris 1 Nyonya Suryana, Sekretaris 2 Nyonya Eliati, Bendahara 1 Nyonya Hajah Miatun, Bendahara 2 Nyonya Hajah Tri Lestari Handayani. Bidang-bidang, bidang organisasi, koordinator Nyonya Haryati, anggota Nyonya Novia Yulianti, Nyonya Suprihatin KS, Nyonya Siti Marhamah, Nyonya Kaminem. Bidang dakwah dan pengembangan masyarakat, koordinator Nyonya Zainul Karimah, anggota Nyonya Siti Syamsiah Sarjana Pendidikan Islam, Nyonya Hajah Sarinah, Nyonya Suprihatin NT, Nyonya Mutlakul Rohmah. 3. Bidang ekonomi dan pengembangan koperasi, koordinator Nyonya Yuyun Hutomah, anggota Nyonya Maratus Solihah, Nyonya Purbianti, Nyonya Yeti, Nyonya Hartini, Nyonya Muslika. 4. Pendidikan, bidang pendidikan dan pelatihan, koordinator Nyonya Suranti, anggota Nyonya Leni, Nyonya Pujiati, Nyonya Mujiem, Nyonya Kustini. 5. Bidang kesehatan dan kependudukan, koordinator Nyonya Siti Soibah, anggota Nyonya Nasibah, Nyonya Hajah Winarsih, Nyonya Suci Rahayu, Nyonya Dewi Arisanti. 6. Bidang seni dan budaya, koordinator Nyonya Umi Fadilah, anggota Nyonya Fitriana, Nyonya Sumiarni, Nyonya Siti Masrokana, Nyonya Tuningsih, Nyonya Parjia. 7. Bidang tenaga kerja dan hubungan masyarakat, koordinator Nyonya Solihati, anggota Nyonya Fatoyah, Nyonya Siti Khotijah, Nyonya Siti Mahmudah, Nyonya Dwi Muntiani, Nyonya Nur Asia. Ditetapkan di Garang Tengah pada hari Senin tanggal 1 Mei 2023 Masehi bertepatan dengan 10 Syawal 1444 Hijriah. Untuk selanjutnya dimohon kesediaannya kepada Ibunda Siti Mu'arafah selaku Ketua Umum PC Muslimat Nahdlatul Ulama untuk melaksanakan pembaiatan. Bendera merah putih dan juga bendera muslimat dimohon yang bertugas untuk bersiap-siap. Mohon izin Pak Kiai, mohon izin kami mau melantik ibu-ibu PAC Belitang 3. Apakah ibu-ibu sudah siap untuk dilantik? Jadi kalau menjadi pengurus dalam muslimat, baik PC, PAC maupun ranting, itu tidak ada gaji dan honornya. Panjenengan siap? Siap. Alhamdulillah Pak Kiai siap. Jadi kami mohon izin untuk melantiknya. Mari menirukan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba. Raditu billahi rabba. Wa bil islami dina. Wa bil islami dina. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kami selaku pengurus. Kami selaku pengurus. Pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama. Pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama. Pimpinan anak cabang. Pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama. Muslimat Nahdlatul Ulama. Kecamatan Belitang 3. Kecamatan Belitang 3. Kabupaten Oku Timur. Kabupaten Oku Timur. Masa bakti 2023 sampai dengan 2028. Masa bakti 2023 sampai dengan 2028. Dengan penuh kesadaran. Dengan penuh kesadaran dan tanggung jawab. Dan tanggung jawab. Dengan ini kami berikrar. Dengan ini kami berikrar. 1. 1. Akan mengamalkan dan mempertahankan Pancasila. Akan mengamalkan dan mempertahankan Pancasila. Serta Undang-Undang Dasar 1945. Serta Undang-Undang Dasar 1945 secara murni dan konsekuen. Secara murni dan konsekuen. Mengamalkan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mengamalkan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan patuh pada anggaran dasar. Dan patuh pada anggaran dasar. Dan anggaran rumah tangga. Dan anggaran rumah tangga Muslimat Nahdlatul Ulama. Muslimat Nahdlatul Ulama. 2. 2. Akan bekerja dengan tulus ikhlas. Akan bekerja dengan tulus ikhlas. Melakukan tugas dan kewajiban. Melakukan tugas dan kewajiban sebagai pengurus muslimat. Sebagai pengurus muslimat Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama. Dengan sebaik-baiknya. Dengan sebaik-baiknya. Demi untuk tercapainya. Demi untuk tercapainya tujuan kemajuan agama. Tujuan kemajuan agama, bangsa dan negara. Bangsa dan negara. 2. Kami akan menjaga. Akan menjaga nama baik. Nama baik dan kehormatan. Dan kehormatan Organisasi Muslimat Nahdlatul Ulama. Organisasi Muslimat Nahdlatul Ulama. Serta menyumbangkan. Serta menyumbangkan tenaga dan pikiran. Tenaga dan pikiran demi terwujudnya. Demi terwujudnya masyarakat makmur. Masyarakat makmur yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ditetapkan di Karangtengah pada tanggal 1 Mei 2023 Masehi bertepatan 10 Syawal 1440 Hijriah. Pimpinan Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur, Ketua Umum Siti Muarafah ditandatangani, Sekretaris Umum Ida Royani ditandatangani. Kami ucapkan selamat kepada seluruh PAC yang barusan dilantik. Mudah-mudahan bisa bertambah semangat berjuang li'ilahi kalimatillah. Selesainya pelaksanaan pembaiatan, maka sesi berikutnya penerimaan SK. Dimohon kesediaannya kepada Ketua PAC Belitang 3 untuk menerima SK. Selanjutnya kita berfoto bersama. Dimohon kesediaannya kepada Ibu Miem, Ibu Hajah Mutmainah, Ibu Hajah Ernawati, Ibu Ani Andriati, dan juga Ibu Khomsatun. Semoga diaturi untuk mendampingi kami. Kami juga mengundang Ibu Kepala Desa Ringinsari, diaturi. Monggo Bu. Sekali lagi kepada Ibu Kepala Desa Ringinsari untuk bisa mendampingi kami. Semangat. Satu komando, semangat. Terima kasih Ibu, silakan kembali ke tempat. Dan selanjutnya diucapkan selamat kepada pengurus PAC Belitang 3. Semoga bisa amanah dalam mengemban tugas. Selanjutnya silakan kembali ke tempat dengan mencium bendera merah putih dan juga bendera muslimat sebagai tanda siap untuk berjuang. Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin, telah kita saksikan bersama prosesi pelantikan PAC Belitang 3 bisa berjalan lancar dan semoga mendapatkan berkah dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan selanjutnya kita dengarkan bersama bimbingan dan pengarahan dari Ketua Umum PC Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur yang akan disampaikan oleh Ibunda Siti Mu'arafah MPDI. Kepadanya dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Al-ayah amma ba'd. Hadratil kiram, para alim ulama wal umara, wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Rafiul Basari ANS dari Runyai Lampung yang sudah tidak asing lagi bagi kita, yang insya Allah nanti akan memberikan mauidhah hasanah, pencerahan kepada kita semua yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kami hormati Bapak Camat Kecamatan Belitang 3, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Bapak Kepala Desa, Bapak-bapak haji dan Ibu hajah, calon Bapak Haji dan calon Ibu Hajah, seluruh yang hadir pada hari ini yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mohon maaf kami tidak bisa menyebutkan satu persatu karena mengingat waktunya yang sudah cukup siang, mudah-mudahan tidak mengurangi rasa hormat kami. Wabil khusus seluruh PAC Muslimat Kecamatan Belitang 3 yang barusan dilantik, kami mengucapkan selamat dan mudah-mudahan berkah sehingga tambah semangat untuk pelantikan bisa memotivasi dalam berjuang li'ila'i kalimatillah. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama, marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita semua sehingga kita pada hari ini dapat melaksanakan pengajian akbar Triwulan PAC Kecamatan Belitang 3 sekaligus pelantikan PAC Kecamatan Belitang 3 dengan lancar tanpa halangan suatu apapun. Keduanya, sholawat ma'asalam mudah-mudahan tetap terlimpahkan kepada beliau, junjungan Nabi Agung Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam beserta seluruh keluarga dan para sahabatnya. Dan mudah-mudahan kita yang berada di sini majelis mendapat syafaat dari beliau. Amin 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 ya rabbal alamin. Di sini mohon maaf kepada Romo Kiai dan bapak-bapak hadirin hadirat, sebelum acara mauidhah hasanah disampaikan oleh panjenenganipun Romo Kiai Haji Rafiul Basari, ini kami mohon waktu sejenak, yaitu untuk menambah kemantapan bagi PAC yang barusan dilantik, di mana pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Selamat datang kepada Bapak Wakil Bupati Kabupaten Oku Timur, Gus Yuda, yang telah membawa Oku Timur lebih maju dan mulia. Mudah-mudahan langkah beliau dari kediaman hingga di tempat ini dan nanti pulang kembali ke kediaman beliau selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf Gus Yuda, kami lanjutkan. Jadi seluruh muslimat yang ada di Kabupaten Oku Timur, khususnya di Kecamatan Belitang 3 ini, kami memberikan sedikit masukan. Yang pertama, kalau kita sudah merasa muslimat, kita sudah merasa muslimat, jadi santrinya Mbah Yai Hasim, insya Allah kita sudah bisa menempatkan posisi kita sebagai santri, ya. Kalau kita sebagai santri, minimal kita punya, mohon maaf, unggah-ungguh terhadap para kiai. Jadi mohon maaf banget, mungkin selama ini kesalahan kami khususnya dari PC Muslimat untuk menyampaikan hal ini. Jadi tata krama atau unggah-ungguh istilah Jawanya, apabila kita berjalan di depan para kiai. Tadi saya lihat dengan lenggang tangan, tanpa merasa bersalah dan ingin memohon ridho dari beliau. Itu yang perlu kami tanamkan sedikit. Jadi bagaimana caranya apabila kita berjalan di depan para kiai, sedikit saja membungkukkan badan itu sudah kelihatan agak santun, agak sopan. Jadi sekali lagi kami mohon kepada para muslimat yang sudah merasa dirinya sebagai muslimat dan santrinya Mbah Yai Hasim, entah itu yang berpendidikan dari pesantren maupun yang belum pendidikan dari pesantren, mohon untuk mengutamakan kesopan santunannya, unggah-ungguh sopan dalam berperilaku, santun dalam berbicara. Jadi bagaimana caranya? Mari kita bahas nanti di lain kesempatan. Yang jelas sekarang kita harus bisa menempatkan di mana kita, posisi kita dengan siapa dan kapan. Itu. Yang selanjutnya kami mohon dengan hormat lagi sangat kepada PAC Belitang 3 yang barusan dilantik untuk lebih semangat dalam mengemban amanah selaku dengan apa yang sudah ada dalam ADART Muslimat Nahdlatul Ulama. Dan mungkin suatu saat perlu diadakan pemantapan pelajaran Basul Masail dimanapun insya Allah itu diadakan, kami insya Allah siap untuk datang. Dan kami mohon maaf, beribu-ribu maaf kepada Romo Kiai. Jadi apabila nanti, apabila tadi tingkah laku, tindak tanduk para muslimat dalam melangkah untuk menuju panggung ketika mau dilantik tadi ada kekurang sopanan, kekurang santunan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Apalagi ini masih dalam suasana Idul Fitri. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim, minal aidin wal faizin, kullu amin wa antum bikhair. Khususnya saya pribadi apabila ada kesalahan mohon maaf, mewakili seluruh pimpinan cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mungkin dari kami hanya cukup sampai di sini, mengingat waktunya sudah cukup siang dan Gus Yuda sudah rawuh. Kami akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara kelima, Mau'idatul Hasanah, yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Rofiul Basori, pengasuh Pondok Pesantren Raudatul Muttaqin dari Runyai, Lampung. Kepada Bapak Kiai Haji Rofiul Basori kami haturkan. Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadullah ala alaihi hamdan katsira wa nadhkuruhu dzikran la yughadiru fil qalbi istikbara wala nufura wa nashkuruhu idh ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada ayyadhakkara aw arada syukura. Wa nusalli wa nusallimu ala nabiyhi Muhammad alladzi ba'athahu bil haqqi basyira wa nadhira wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Para alim ulama, para kiai, pengasuh masjid, pengasuh mushola, pengasuh majelis taklim yang sama-sama kita taati, kita doakan mudah-mudahan selalu sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Tokoh masyarakat, tokoh pemerintah yang berjuang melalui pemerintahan Kabupaten Oku Timur, beliau Bapak Wakil Bupati beserta teman-teman berjuang sampai RT yang hadir, Gus Yuda. Aku bisa niki krungu Gus nih. Mudah-mudahan karan. Yang sama-sama kita banggakan, kita hormati anggota keamanan berdua, Bapak, Ibu, jamaah rahimakumullah, wabil khusus kepengurusan muslimat kabupaten dan kecamatan sampai bawah yang sama-sama kita banggakan, kita hormati. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada hari ini kita dipertemukan lagi oleh Allah. Senajan suarane rodok serak. Niki kalau wingi wis bengok-bengok, niki dereng balik Gus. Dadi bar ko Palembang wingi keliling terus niki terus mangke wangsul ngendangi bojo. Suarane rodok serak. Kita semua, kita sedaya Masih diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Salawat puji salam pun Allah bersama-sama kita limpahkan pada junjungan Nabi kita agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga kalinya saya sangat berterima kasih kepada panitia yang telah mengundang saya. Mau sampun diaturaken cara wonge wis waleh, wis bolak-balik nggih mboten? Jikono aku ae cepet. Apa ngombe kopi iki mau suarane kok ilang eh? Cepet. Oh wis disiap. Tak ombenane banyu putih. Iki suarane iku moro-moro kok ilang. Jadi kita sudah sering kali bertemu, sering kali ngaji bareng, sering kumpul bareng. Nggih. Mbok menawa gulane kemandhek iki mau. Bismillahirrahmanirrahim. Wis pun. Dadi wis bolak-balik ketemu, bolak-balik kepanggih. Dadi ngaji niki mangke mboten usah suwe-suwe. Wong wakil bupati urung nyambut kok. Jajare bareng ngaji kula. Oke, berarti ngajine sedelok engko bare Pak Wakil ngajine bareng. Dulur wis kesuwen langsung des-des ya. Wis apal kok. Jadi acara saat ini adalah acara di samping pelantikan adalah halal bi halal. Nggih bahasane campur nggih. Kemarin kalau wingi puasa Ramadan kita semua sudah melaksanakan puasa dengan iman dan ikhlas karena Allah nggih. Padahal dalile iki jelas. Nyapa diarani halal bi halal mergo enek loro, hak terhadap Allah dan hak terhadap sesama. Kanjeng Nabi dawuh, man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Nek ndelok hadis iki berarti dosane awake dhewe wis ora duwe. Rasamune amin, alhamdulillah. Kaya ora poso ae doane. Sapa sing poso karena Allah, sapa sing poso karena Allah, mencari ridhonya, mencari pahala, insyaallah bar Ramadan dosane resik. Apa ora poso kowe? Alhamdulillah. Seragam kok budek. Alhamdulillah. Mula mbah-mbah sing tuwa iki wayahe terus mati wingi penak kowe. Mbah, iki wis tuwek nyapa urip neh. Wayahe bar poso terus mati dosane resik swarga, Mbah. Nyapa aku urip ya. Artine napa dulur? Hak terhadap Allah melalui poso Ramadan awake dhewe dosane wis resik, tapi enek hak terhadap sesama. Mula Nahdlatul Ulama ngadane halal bi ngono lho, antara kanca-kanca ngene iki lho halal bi halal. Mula wingi bar poso Ramadan ana riyaya terus dolan-dolan silaturahmi halal bi halal. Walaupun kadang-kadang wong NU iki nak ngomong njaluk luput ijan kadang-kadang ora jelas belas. Ya piye kadang-kadang njaluk ngapura dohir batin ngono. Sing kene ya padha-padha ngono ki piye jan? Maksude piye? Jan goblok. Kok iso lho njaba jero padha-padha ngono jajal. Lah kok iso lah piye iki? Lah kowe njaluk ngapura piye? Iki lho enake wong NU. Perkara apa wae Pak Gus asal wis jelas sah. Pokoke perkara apa wae asal wis takyin jelas sah. Berhubung bodoh dohir batin wis jelas ya. Ya. Kuwi kelase wong goblok. Wong nyatane nyuwun sewu kemarin janji bar anu kan bojo kula iki ya njaluk ngapura to. Njaluk ngapura karo nangis ngomongi piye aku ora jelas. Mas sedaya kula aku ki ya melok mrebes. Ngomong apa ya wis padha-padha aku ya ngono. Lah jelas kok ya. Maksudnya jelas kok. Iki lah wong NU hebate niku apa-apa janji wis jelas. Wis wis to, wis halal, sah. Pengurus muslimat ya ngono ya ra. Padha wis rasa diarah-arahne janji wis jelas ya sah ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula dianane halal bihalal. Hak terhadap sesama, hak karo kanca ben bener-bener halal. Terhadap Allah wis di ngapura, karo kancane ya di ngapura. Insyaallah kapan-kapan mati insyaallah ya ya swarga. Allahumma. Wis aku insyaallah makili sampean kabeh sing teko iki, mbah pemerintahane, mbah sampean kepengurusane sing diaturne ibu wau. Kira-kira sing teko kaya ngene iki buka pintu maafe kanca apa ora? Ayo, buka apa ora? Yakin? Sapa sing ngurung trima? Ayo ngacung. Loh karuan ya. Dijelasne. Umpamane pemerintah salah karo sampean, sampean ngapura mboten? Loh, kemana wong sithik wonge? Rungono, iki lho enek wakile, wakil bupati, wakil pemerintahan. Nah, ana pemerintahan salah karo sampean, sampean ngapura apa ora? Kowe iki anak buahku lho. Wong sing paling apik iku wong sing ngapura, ahli ngapura. Nggih. Wal afi'anin nas itu kata Allah. Ngapura ning sesama menungso iku wong sing hebat, alamat mlebu swarga. Tapi nek wong sing ora gelem ngapura, senengane mungsuhan sampai mati, yakin ora bakal mlebu swarga. Wis tak selidiki hadise. Kuwi tenan kuwi. Yakin sumpah. Ayo, ibu-ibu janji ana kesalahan karo kanca, kancane salah karo sampean, tapi sampean nganggo Al-Qur'an niki wae, ayat niki wau, yakin sampean mlebu swarga dhisik dhewe. Alhamdulillah ngono lho. Manamin wae. Ketara nak kadung kancane salah kadang-kadang ora ngapura. Enek lho karo kancane salah sampai mati digok-gok ki enek lho jan. Ngene iki ya muslimat lho. Ya seragam ya. Padahal ya ngaji terus yo. Nggih. Lho kok nggih gitu? Ora kowe iki jane ngaji apa genah apa ora kok jawaban kok kok nggih. Ayo muslimat muslimat, ayo NU, ayo kanca-kanca, ayo dulur-dulur kabeh. Mula dianane halal bi halal supaya kula jenengan duweni sifat iku. Allahumma. Ana wong salah langsung di ngapura. Itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aja dendam. Wis paham rong? Wis paham rong? Pun paham apa dereng? Wis paham, kurang wis paham yo selampung ae. Pun tahan dereng? Oh, malah dereng segedap ayo to. Aku ora suwe-suwe genten sampean. Wis to. Pokoke kula jenengan mbah pemerintah, mbah sapa wae, ketika dia salah langsung kita maafkan. Amin Allahumma. Tanggane salah kita maafkan, kiyaine salah. Ya masa ora. Lah kowe iki nek ora taat karo kiai besok ning swarga karo sapa? Ngomong kok. Mula bener ya ketua Mbah, Bu ya Bu ya. Mosok karo kiai kok susune maju mlaku. Kiai ning ngarepe ya Allah, mending ngono trae. Lah karo kiai iki hormat, karo bojone ya hormat, ngono lho yu. Susumu kan gedhe. Mula karo ibuke kon ndungkluk, ngono lho. Iku jenenge adab tata krama, ngono lho. Kita genah nih sisan kowe iki bolak-balik ngaji karo aku. Mosok wedok mlaku ngene yo. Aku mikir ya Allah, ngono. Kayak lemu-lemu meh ambrol lho ki mau ki. Adab adalah penting, akhlak adalah penting. Baginda Nabi diutus karena akhlak. Nggih. Nggih. Latihan karo bojone. Anake sampean iso niru sampean, nak sampean duweni akhlak sing apik. Karo bojo sing apik, yakin iki kiye-kiye sing ngomongi sampean. Anake karo sampean kurang ajar, mergo kadang-kadang sampean ibu karo bojomu ya. Lah dalah. Oh, rungok iki, iki rahasia iki. Aja mong wong-wong. Ayo dari kita untuk anak, untuk keluarga, untuk diri kita, untuk anak, untuk keluarga, dan untuk orang lain. Akhlak kita kedepankan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wes. Lho halal bihalal wis rampung sedelu. Kok ora aku ora tak buat halal bi halal bi. Masalah engko pemerintah ning ngene masyarakat bagiane sampean. Iki aku mewakili masyarakat wis ora enek salahe. Enek wong sing sempurna sapa sing sempurna? Ayo. Sapa sing sempurna ngaju apa sing sempurna? Ora enek sing sempurna. Termasuk sampai iya aku barang. Kiai ngene iki lah al mukarram to. Tapi kadang-kadang ya ya tapi kan kiai. Nggih. Tapi kan kiai. Tapi al mukar. Tapi kan kiai. Lah jane kiai iki namung jeneng, Pak. Sing asline al alim. Al alim wong sing dititipi ilmu. Ngoten lho namungan niku. Lah melalui ilmu derajate menungso tambah. Mula muslimat senengane ngaji, insyaallah derajate naik. Ngoten lho. Sing asale wani karo bojo malah oh. Ya, nggih mboten? Sing asale anake goblok malah di lah ngono wong muslimat aku timur kok anake goblok ora nemu pirang perkara. Ora ngono ya yo. Goblok-goblok kok wong tuane, sing penting anake iso nga. Lah nek anake goblok berarti sampean kuwi kapok dadi muslimat. Ada lho, iki tak terang nisan. Padha karo kiai, anake kiai kok ora iso ngaji berarti ya kapok dadi. Termasuk sampai bojomu. Anakku ngaji kabeh, pinter kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes, halal bihalal jelas. Niki kata Allah, bahkan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ten kitab Ihya sama tingali, Pak. Nak kepengin matine husnul khatimah, nak kepengin matine iso nyebut la ilaha illallah. Biasakan untuk husnudzon kepada orang lain. Yang kedua, ngampet muring. Yang ketiga adalah memaafkan kesalahan dari orang lain. Yakin mati ini penak, merem. Yakin wis toh. Janji ora mati ini melek merem, melek merem, melek merem. Ayo, siapa sing pengen mati melek merem, melek merem, ngomong. Sering suudzon karo tanggane, sering suudzon karo penguruse, sering suudzon karo sapa wae. Ayo. Terus nomor loro, wonge gaweane senengane nesunan. Ayo ngomong. Ngono Al-Qur'ane kan wal kadhiminal ghaid. Kudu iso ngempet nesu. Nesu. Kaya aku ngene iki pinter sabare. Ayo, aku wis tak praktekne kok. Santri kan macam-macam, Gus. Nah sampean kan rakyatnya macam-macam. Lah nek kula santri macam-macam. Ngono kuwi aku ya alah ya wis ngono kuwi ya, Gus. Lah piye wong santri wae kon jamaah malah ndelik kira-kira piye, Gus? Ayo, wae ngaji malah ndelik ning WC ngono ki piye jal? Ngono ya, aku ya ya wis. Kadang-kadang kiai lho nyuwun sewu Gus nak kadung sing salah karo kiai. Kadang-kadang genduren tekon dhisik ngono dianggap ora tau mangan. Aku lho kiai kok dhisik kaya ora tau mangan, muni ngono jajal. Aku jajal teko keri ya muni jere. Kiai kok njaluk dihormati, ngono ki jajal. Aku ya ya sabar. Mati sok aku ben penak, aku sabar tak empet muringku. Hei. Apa meneh kowe karo anakmu sing sabar ya yu? Aku karo anak sing sabar ya yu? Ben ra gampang mati ya. Wis tak selidiki wong sing gampang nesunan gelis mati. Pengumuman selesai. Pak polisi aja gampang nesunan. Tenan pokoke sabar ngono ya. Masuk polisi Indonesia hebat kok. Wis tak selidiki Pak polisi. Sing iso nangkep nabi ya polisi. Wih, sangke sabare toh. Ora wani apa lah nabi-nabi sing ngaku-ngaku nabine tok tangkep ngono lho. Musodek kok tok tangkep. Wong malaikat tok tangkep ahli aidan kuwi. Ngaku malaikat tetesan Jibril tangkep karo polisi. Dhek sabar, oh ya wis tangkep wae penjarane wis ngono ae. Wong ana wong ngaku-ngaku kiai tangkep kok. Nek sampean para hebat. Nak kiai enggak patek wani. Lho ngaji ora wani, ngaji ora iso, kitab kuning ora ana, sejarah mondok ora tau. Celuk Gus. Lah nyapa ngguyu Pak Wakil kuwi? Loh, keturunan kiai jelas kok beliau itu. Loh, beliau itu anake Mbah Khalik senajan tau dadi bupati kan. Lah anak bupati mosok Gus kan ora, anak kiai. Lah anak ning anu kuwi mensos kan kaya Dusnur kuwi kan ora ana anak kiai. Ngaji ra iso, ora ana latar belakange piye-piye, moro-moro celuk Gus, terus ceramah, ceramahe ya kadang-kadang ngawur. Ya ora ndek ilmu kok. Kadang-kadang ceramahe ngawur, terus sing nangkep ya ora usah khawatir, mlebu swarga dhisik sampean. Ya aku ora wani nangkep kok. Kowe wani. Asik ngaji karo bolone dhewe iki. Wis ngono ae lah ya wis ya. Lho kok iso urung terus iki nyapa? Ayo dilakoni bareng-bareng insyaallah. Napa malih apalagi di kitab Tanwirul Qulub Pak ya. Orang yang punya sifat ghadab, sifat muring, kalau dia tidak berhenti, maka dia akan jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika mau mati, hatinya tidak bisa zikir kepada Allah. Mula Bu Muslimat nak dijarang karo kancane, jarno ae. Jarno ae, wis mesti ana salahe. Kenapa harus ada organisasi? Nyapa kudu ana organisasi? Nyapa? Karena Allah Subhanahu wa taala dawuh, innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Ini Allah yang berkata, kalau kau ingin berjuang maka seperti bangunan yang kokoh, maka orang yang sedemikian ini adalah perjuangannya sangat saya cintai. Podo-podo pasir, ana sing ngisor, ana sing dhuwur, padha-padha bata, ana sing ngisor, ana sing dhuwur, ana sing ngayomi, ana sing dilenggahi, ana sing goblok, ana sing pinter, ana sing ayo, ana sing sugih, ana sing melarat, ana pejabat, kabeh asal bersatu, ini bakal dicintai Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Mula muslimat Oku Timur membuktikan kalau muslimat adalah bersatu. Alhamdulillah. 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 Mula aku sering nge logo wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sing padha rukun aja eker-ekeran. Titik. Ayo bareng wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafar sing padha ru aja eker-eker. Bareng sing padha ru aja eker-eker. Awake dhewe wis halal biha. Ana sing ning pemerintahan, ana sing ketua, ana sekretaris, ana bendahara, ana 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 ana. Karena bersatu padu, insyaallah perjuangan kita akan dicintai Allah Subhanahu wa taala. Nah wis ngono, rahmati Allah temurun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maka halal bihalal adalah membuktikan kalau kita ini sangat cinta kepada sesama. Halal bihalal adalah membuktikan kalau kita adalah senang silaturahmi. Inilah calon-calon surga semuanya. Alhamdulillah. Termasuk sampai lho kiai iki pengen mlebu swarga ngawur kowe iki dikoyo. Maka sering saya sampaikan, salah satu la yaziduna raihatal jannah wala wong telu ora bakal mlebu swarga. Sapa kuwi? Qati'ur rahim. Wong sing seneng ora seneng rukun, wonge ora gelem rukun, wonge senengane tukaran, ora gelem memaafkan sesama yang lain, merasa benar dirinya sendiri, merasa hebat dirinya sendiri. Ndrok. Ndrok. Ngono kuping. Ayo. Sapa sing ora gelem rukun, ora gelem memaafkan, neraka sapa wae pengumuman. Menawa biar lagi cekelan kok gen ambruk. Mula nyuwun sewu Bupati, alhamdulillah ning Ogo Timur rada aman. Ada yang mengatakan halal bihalal adalah bid'ah dan haram. Karena tidak ada zaman Nabi. Aku Rais Suriah wae kanan. Enek sing ngomong ngono tak kon ning omah. Ora wani. Anggitku tak jikone sandal. Cangkeme arep tak ukur karo sandal. Lah halal bihalal kok haram. Kene iki pengen kok halal bihalal nek isoe sak aku timur tak dolani kabeh kok. Apa meneh sing tau tak ngajeni iki mesti ta ana sing lara. Mergo cangkemku nak ngomong ki ya. Nah kan genah to ya ta? Nyatane diundang berarti kan ora lara. Nek sing lara biasanya ora mangkat. Iki tenan. Karena ini adalah penting. Halal bihalal adalah penting. Penting. Ngibadah sholat tapi dengan sesama nggak rukun. Ahli ngibadah tapi karo tonggo nggak rukun. Ayo ngomong. Ahli berjuang, tukang ceramah, tukang ngaji, murid akeh, tapi karo kanca nggak rukun. Yakin besok ning akhirat kata Nabi tidak akan menemukan bau surga. Baune ora nemu, apa meneh mlebu swarga. Rungokno kuping. Mula menungso gak ana sing sempurna. Nggih mboten? Nggih mboten? Menungso ya ora ana sing ora ndek dosa. Nggih mboten? Apa meneh kowe, aku dosane ya. Sapa muni akeh kok ora? Asem tenan kok kowe. Angger jeplak kowe. Kowe nek karo kiai mbok yo irip-irip. Dosane akeh. Duwe. Beleni wong aku dosane ya. Pak Wakil Bupati dosane ya. Bah, urusanmu dhewe Pak Wakil iku. Sing genahne kowe dhewe aku ora iki. Sing genahne genahno tenanan kowe engko. Wong kiai dosane. Pak Wakil dosane. Pak Lurah dosane. Apa meneh awakmu? Lah Lah kowe ngarani kiai dosane akeh, apa ya nemen kowe? Mula hati-hati kowe. Kabura maktan ing dallah antakulu malah taf'alun. Kowe ngarani aku dosane akeh, ngarani dosane Pak Wakil akeh, tibae dosamu lebih sak umbruk. Bosok cangkemmu, Bro. Wediar kowe. Astagfirullahal Astagfirullahal. Sapa sing ra ndek dosa artine dosane akeh. Mula ulama Nahdlatul Ulama ngajak acara halal bihalal. Dosa terhadap Allah wingi poso Ramadan resik. Yakin aku yakin. Aku wingi senajan lemu ngene iki ya poso kok. Aja nyomong kowe ora poso. Wong lemu ngene kadang-kadang malah betah, wong sing kuru ngono kuwi kadang-kadang malah sing aja ndelok Pak Wakil ya ya kowe. Kowe iki lho. Estu karena apa? Iman. Maka ketika datang Ramadan yakin, Pak. Imanan wahtisaban tak toto tenanan. Iki kesempatan kagene aku ya Allah untuk nglebur dosa-dosaku. Sing kedua, ulama hak adami sak mampu-mampune. Alhamdulillah, walaupun aku tukang ngaji renti-renti, mesti aku njaluk ngapura. Aku memaafkannya, yakin kapan-kapan aku mati sampean delok mesti ning swarga. Nah, aku wis yakin kok nak kowe mbuh. Sampean swarga apa neraka? Ini karomah dari Allah Subhanahu wa taala. Sering tak aturkan sampean. Ayo pemberian karomah dari Allah ini kita jaga bersama-sama. Allahumma Allahumma ayyamna nafsanil ma'asi. Di antaranya makalah ini sering tak kampanyekan kemana-mana. Man arada an ayyanalu hadil karomah fa alaihi aitama bi ala khamsati asya. Kalau kepengen karomah tetap ada di diri kita, kemuliaan ada di diri kita, di antaranya satu, ayam nak nafsawanil ma'asi, nyegah sangka maksiat beres aman. Aman. Aman, Bro. Yo. Yo. Kowe tau maksiat ra? Tau maksiat ra? Oke, kowe tau maksiat ra? Ora iso ngomong, sing kono, kowe tau maksiat ora? Sok suci. Tau maksiat ora, Pak? Basori tahu. Sowen. Gayane, ora. Tau maksiat ora? Lah kowe do ndek HP ngono kuwi ora maksiat kadang-kadang. Wong kiai sing ngerti carane wae ngomong maksiat tok. Loh, HP saiki lho nyun sewu gambare iki lho kadang-kadang Masya Allah. Lah aku ki ndek moto lho. Ndelok ngono kadang-kadang ki iso udo sempakan tok ngono ki jajal piye. Tapi nak kiai kan ngerti ngilmune. Pandangan yang pertama tidak dosa, yang dosa adalah pandangan yang kedua. Mula aku nak delok tak delok langsung tak pendelengi ngene. Iki rahasia aja mong wong-wong. Tapi biasanya setan orang ngono, delok sing pertama kurang jelas, mesti kedep. Lah kedepe kedua ketiga Pak polisi, iku sing dosa. Ora aduh treng ngono kuwi. Mula harus iso nyegah sangka maksiat itu. Caranya bagaimana? Ya dicegah, ya dicegah. Direm. Kita warai mamane pas delok cahayu, beh ayune menteleng wae ngene. Enggak dosa, enggak. Ya sing dosa sing nomor loro. Wah ayune mesti terus ngene. Ngono kuwi kadang tuwa ritek ya ngono ya Mbah ya. Mbah, wah ayu men to ki ya Allah, kaya widodari ngono. Anak kiai kan ora, wah ayu men langsung ngene. Mula ana ulama sing nafsiri, Pak. Amit iki tapi aja dinggo ya. Iki tapi dhaif tenanan. Ulama ana sing nafsiri ben ra kakan dosa ditataki kacamata. Kan ora mripat langsung, Bro. Tataki kacamata. Tapi iki dhaif lho ya, engko nggo kacamata kabeh. Lah nek atine kene kedhep-kedhep ya padha wae. Apa artine kacamata? Wong malah genahke kok. Kepada dosa ta? Pun Allahumma muga-muga iso njaga kabeh Allahumma. Allahumma amin. Wis tak selidiki. Sapa-sapa wae. Sapa-sapa wae janji ora iso nyegah maksiat, wis to mesti glasar, mesti soro, mesti ino, yakin sumpah sapa wae. Mergo nafsune menungso padha, hawane padha. Ngono lho yu. Ngono lho yu. Wis di bojo ngono kuwi aja nglirik wong. Apa meneh nganti wis dadi muslimat kok seneng bojone wong. Amit-amit. Jabang. Ora ndelok awake. Muslimat kok kaya ngono. Lah masa muslimat kok tanggane ganteng kok milik apa? Kiai kok. Mula enek lho kiai kok polisi ya. Aku jane kadang-kadang mesakne sampean lho. Mosok nyidang kiai ana kiai kok zina karo tanggane ngono kuwi lha piye jajal. Kepepet. Rungokno kuwi iki ra kepepet. Kiai kuwi ora iso ngerem. Mobil apik lho, mobil bupati, mobil ngono kuwi ora ana rime, yakin blusuk. Lah kuwi ngenane blusuk ning tebuan kono. Ngaji ning dente lunyu. Lah rem ora iso blusuk ning jero tebu. Padahal mobilku ya wis rada apik kok isih blusuk aku ngono. Apa meneh mobil sing maksudnya ngene, maksudnya ngene, kiai wae ibarate kok ora iso ngerem ya. Wis tak selidiki, wis tak selidiki ana kiai kok ngumpuli murite ya remuk. Apa meneh pejabat. Tapi yakin ora ana pejabat kene ngereme kuat-kuat. Iki udah bojoku ngono kuwi kok rep sit. Apa meneh muslimat kene iki jan luar biasa, insyaallah aman kabeh nggih. Insyaallah aman kabeh nggih. Dijaga kabeh nggih. Kan dosane wis entek to iki mau. Dosane pun entek to? Berarti ke depan ben kamulyan iki tetep utuh. Carane piye? Ayo tobat kepada Allah. Nah ono arek maksiat di Amit Pak Bupati ya. Tamu ki macem-macem Pak Bupati. Kiai yo macem-macem. Aku lho sampai titen. Tenan. Nak rondo ngono ki beda yo kan. Rondo rada kenyih, ngono ki beda. Terus wong ya ndek bojo tapi rada seneng ngono ki ya beda yo kan. Aku untuk ngati-ngati ya pol-polan. Assalamualaikum Mbah Yai, niki toya nyuwun didoni ngono. Iki maksude piye kok didoni? Ngono kuwi ya ana. Aku tau untuk WA sing ora jelas ya ana kok. Mbah Yai anu ngono kuwi ya ana. Apa meneh Pak Bupati paling ya ana ngene ya. Aku iki maksud tak genahne ngono lho Bupati. Artine nak ora iso ngerem Pak Bupati ino. Kiai yo ino, derajat mulya sing del kaya apa ino, nak ora iso ngerem. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo jawab, ini karena masih baru, sering tak tanya. Ketika kita punya hawa nafsu, maka ini adalah normal bagi kita. Kita dikasih mata, kita dikasih jasad yang sempurna. Ketika melihat sesuatu adalah normal, tapi kenormalan itu biar karomah tetap diberikan kepada kita, rahmat diberikan kepada kita, harus bisa wanahan nafsanil hawa. Insya Allah bisa nahan nafsunya, surga tempat kita. Alhamdulillah. Yes, jelas ya? Jelas? Oke, jelas? Bojomu elek apa ganteng? Aku wis ngono wis lah. Ayo, ganteng apa elek? Ya Allah, langsung muni elek. Bojomu ganteng apa elek? Karo tanggane ganteng ndi? Ayo wis ora apa-apa, Gen, ora apa-apa. Iki arep tak benahi aku kok, Gen. Wis kene iki tukang terbangan. Nyuwun sewu, bojomu elek apa ganteng? Ganteng. Terus karo tanggane ganteng ndi? Bojoku. Karo Gus Yuda kuwi ganteng ndi? Bojoku. Ya wis, awas kowe engko. Berarti mripatmu ora normal. Bojomu karo aku ganteng ndi? Bojomu karo aku ganteng ndi? Sing tuwa ya ganteng bojomu. Ora normal. Ngene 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 ngene. Mobil Rebon karo mobil tahun 70-an apa endi? Kowe iki makili sing ngono lho, rungono. Apik endi? Oh, ora iso ngomong to. Padahal bojone wis tuwa kok isih apik kono karo aku to. Kudune kan ganteng aku ya. Iya Mbah ya. Kowe kok muni ora terus to ya. Wis ngene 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 ngene. Kaya sing sering tak tekoni sampean iki tahun baru. Ayo ge saksi. Beliau saksi juga. Sampean karo wong ganteng seneng apa ora? Lho kok malah saiki? Kowe iki genah apa ora? Kowe iki munafik apa tenanan iki? Sampean ngerti wong ganteng seneng apa ora? Ora seneng kae. Seneng apa ora? Seneng. Wis saiki kene, seneng apa ora? Rungokno. Mas Yudo yang gantengnya kaya ngono, iso ganteng bojomu kaya apa rupane? Ndi tak pengen roh. Lho kae ora ning sawah bojomu tukang ngarit tok. Tukang ngerek, ha? Sak donya ganteng dhewe. Matamu genah apa ora kuwi? Iki terus kudu digenahne masyarakat sampean iki. Aku bola-bali ngaji iki. Enggak. Sampean ngerti wong ayu seneng apa ora? Sing lanang seneng mboten, Pak? Pak polisi lho jelas seneng apa ora? Aku seneng. Ayu kuwi nyuwun sewu dulur, kuwi ya ora enek poke. Ra tutup kemungkinan bojoku iki ya ayu minangka aku. Tapi sewaktu-waktu aku ngerti roh wong ayu, aku ya seneng. Lho ya apa Pak anu Pak Batin? Ya tenan iki terang-terangan wae aku. Lah aku tau ning Mekah, bojo rene. Wong Mekah kan enek to sing putih warunge mau wanceng kaya. Wah, sudah. Bayo. Akhirnya no, aku nak nyeluk bojoku no, no apa? Kayak ayu ora minungguhmu. Ayu Mas karo kowe ayu ndi? Kan ngono ta. Aku ora banding-bandingne ora. Karo kowe ayu ndi? Kuwi ayu nikah, jajal terang-terangan iki. Bayangno wong dhewe muni ayu kae ora ya aku ora ya seneng to. Aku terus ngene Mas Yudo, tenang wae, kowe iki bojoku, ayu kaya apa kae udu bojoku. Iki jenenge ayam nak nafsawanil maasi. Wong sing oleh kamulyan Allah, wong sing pinter ngerem termasuk sampai amin. Aku ndelok sampean ki ana sing seneng tapi aja nyun sewu, aku pinter ngerem. Iya. Bojo ki sampai akhirat, bojo ki sampai akhirat. Tak jaga tenan bojoku kok tenan. Bojoku tak jaga sampai mati. Mula aku njaluk ngapura ning bojo mesti dhisik dhewe daripada bojo kula. Mergo aku rumangsa sering salah. Loh. Wong sing apik ngono kuwi rumangsa salah. Aja kaya kowe, malah rumangsa bener. Ngenteni bojone ra njaluk ngapura-ngapura, muslimat apa? Aku ki lho. Rumangsa salah. Janji mulih mesti aku salaman, lunga salaman, bar jamaah kae barano aku salaman, bolak-balik aku ngerti dalile kok. Wong nak salaman karo bojo iki tasakhatat dunuma bi khalali asabihima. Wong sing salaman karo bojone dosane rontok. Iya. Aku mula ki rontok terus dosaku. Guyune ora enak belas. Lah kowe apa ora tau salaman karo bojomu yu? Setahun pisan bodoh. Innalillahi wa inna. Bu muslimat, sesuk dielekne Bu ya. Aja nggur nak bodoh, Bu. Anak buahmu mesake nang ngene ngene iki. Salaman karo tangga bolak-balik. Lah sampean pas rewang kae, ayo. Pas rewange senengane ning penerima tamu ning ngarep dadi salaman nang ngene. Bojone ngenteni. Bojone ngenteni. Wong wedok sing model kaya ngene nak pengen ngerti kuwi ya, kuwi tergolong pekok. Ora tau ngaji alias pek. Paham pekok? Pak polisi pekok ki bahasa Inggris ora. Kowe iki wis diomongi Mbah Yai bendina. Ngaji wis bolak-balik, ayo dipraktekne. Gunane apa nggur krungu-krungu ora dipraktekne? Aku ki lho. Sering salaman bojoku, bojoku rung njaluk tak jak salaman dhisik. Termasuk njaluk apa-apa tak jak dhisik. Loh. Lho maksudnya apal ngaji ku lho tenan aku karo bojoku aku sing sering njaluk malah. Mergo apa? Ngambung aku dhisik. Iya. Mergo aku ngerti wong wedok iki biasane rada gengsi. Iya. Padahal pengen. Iya. Lho kok ditepi tangan wong iki ana dalile kok. Kok ngambung bojoe kaya ngambung Hajar Aswad kok ganjarane kok. Lah aku yang ngambung terus. Aku dhisik anu no ambung. Salaman diambung. Kadang aku tahu kedisian barang, Mas. Ngambung watu ireng, mending ngono tahu ya kan. Wis ra aku wong ireng aku ya ngono. Iki lho Bu, iki dipraktek. Ojo sering salaman karo wong, tapi karo bojone ora tahu. Praktekno. Salaman iki gugur dosane iki lho. Lah kowe halal bihalal koyo ngene, tapi karo bojone ora ngluputne, karo bojone sampean ora pemaaf. Terus piye? Wong ridhomu ning gone wong lanang. Ayo. Wong wadon sing mati, wong lanang ridho, langsung mlebu swarga. Biwiri hisabin. Bahkan masyaallah, terserah kowe wedok mlebu swarga lawang dipilih. Cara aku pilih dadi wedok. Nak hadis iki aku pilih dadi wedok. Wah, tenan. Hei. Tapi wong lanang nak ya apik ya. Iki nek dalile neh. Paham ora? Dilakoni nggih? Dilakoni nggih? Iki halal bihalal. Ke depan ayo karomah dijaga. Iki bojoku, tua bojoku, elek bojoku umpama. Ora iso ngingoni kaya apa? Wis bojoku. Aja malah do curhat karo tanggane, dibuka aibmu besok ning akhirat. Ijek nome pinter golek duit, ijek nome rasa, basa wis tuwa. Lah kok ngerti Pak Yai, aku tahu dicurhati ngono kuwi ya. Langsung tak sengeni, yakin wonge lho ijek urip wonge. Mbah Yai, apa? Bojo kula niku mpun ngeten Mbah Yai. Piye to mesti ngeten aku ngono. Dohire mboten jelas. Maksudnya piye genah-genah kesuwen nafkah dohir wis. Heeh. Terus nafkah batin nggih. Heeh. Niki solusine kula pripun nggih? Kula niku nggih tasik enem pengen ngene-ngene ngene. Kowe ngerti kowe? Kowe iso bojo neh wis cangkemmu kene. Oh, iso bojo neh. Bojo neh malah kon bojo neh to. Kuwi ora solusi kiai jenenge. Melayar do beli asiri minat dunia. Kuwi wong sing karomah nomor loro. Jawabane penak, rungokno, syukurono. Nak pengen kamulyan diberikan kepada kamu, syukuri nomor loro ki karomahmu. Syukuri, lha piye cara nyukuri? Ngene, menungso ora ono sing sempurna. Iki bojoku sampai akhirat. Bojoku iso koyo ngene gara-gara rabi karo aku. Ngono carane. Sengeni to. Jajal mbiyen rabi karo kowe. Paling dhek sugih, paling dhek cek rasa, berhubung rabi karo kowe. Akhire yo. Aja menange dhewe, dumeh kowe wong wedok, dumeh kowe cek nom, dumeh kowe sing ganteng, dumeh kowe cek rasa. Basa wis elek, basa wis ora patek rasa, kowe seneng karo wong liya. Kehancuran akhirat sampai ning ngarep matamu. Rungokno matamu ya aku. Tak konone ten wong isih urip saiki alhamdulillah. Pak Ido wonge rukun saiki. Ya Allah. Ayo. Renti-renti goncengan wong loro, ngaji bareng ngono kadang ngerangkul. Iya. Ayo. Aku terus Masya Allah, iki lo ternyata dari hati ketika kita bersyukur kepada Allah, apapun urusan dunia pasti mendapatkan rahmat dari Allah, kemuliaan dari Allah. Sugih mblegedu, rizkine pirang-pirang, donyane pirang-pirang, tapi nara bersyukur, yakin sumpah uripe dhek ora bakal tenang, ora bakal ayem, panggah delok wae tanggane terus. Wis mesti kuwi wis tak selidiki kok. Arep ora duwe tapi nikmat disyukuri. Wis to, arep nggur jangan kangkung gereh bendina. Mangan tempe wis mayoran. Tapi ning jerone padha bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, nikmate rumah tangga kuwi karomah rahmat diberikan kepada rumah tangganya. Jelas ora? Wis jelas ora kowe? Wis jelas. Nah, wong ayu seneng ra? Wong ganteng seneng ra? Seneng, tapi aja. Oke, nglirik ya ora apa-apa tapi aja diteruske. Ya, dir. Kayak aku ini lho tukang ngerem pinter insya. Umpamane ditawani dhuwit 1 juta, gelem ora? Cangkemmu. Ora masalah duwite, iki mubabe apa? Kowe iki ngaji apa ora? Kowe kan wong wedok. Terus dikai 1 juta. Gelem ora? Ndak kon jelasne to. Kowe kai 1 juta tapi dijak lato-lato ngono kuwi lho. Ndak kon nerangne dedel-dedel ngene iki. Gah aku rono liyan. Gelem ora kowe? Kowe gelem ora kowe? Tatari gelem ora? Mo, 2 juta. 3 juta, 4 juta, 5 juta, 1 juta. Seksi malaikat iki, Pak. Sing kene awas ngapusi bosok cangkemmu kowe. Mamane kowe dikai wong liya arep dijak lato-lato. 1 juta gelem apa? 10 juta. 1 juta. Wis, awas sing nglakoni bar iki bosok kabeh kowe. Iki yo malaikat iki sing anu iki tenan. Nggih, kene, kene, kene. 10 juta gelem apa? 100. Ya wis. Enak sing meneng cek mikir. Sing payah Pak manzana zunia walau bihi. Insyaallah naudzubillah min dalik ya. Jadi ketika orang tuanya zina, kadang-kadang kita dicoba anak kita, Masya Allah, dizina oleh orang. Maka kita sebelum terlambat kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Goblok awake dhewe enggak apa-apa, sing penting dijaga kehormatan kita. Wes sing penting paham ya. Ah, bos pokoknya ridho apa pemberiannya Gusti Allah. Wes walaupun aku sering ngomong karo bojoku ya ngono kok tenan. No, walaupun kowe entuk aku koyok musibah aku ngono. Lah kula mbiyen isone oleh wong Jawa mergo Sumatera ra ono sing seneng Pak Wakil. Akhir aku entuk Jawa ndelok lagi ayune kok mbuh to. Anake kula alhamdulillah sakniki nembe gangsal terus. Lha yo nggih nembe gangsal. Kene ora enak kabeh kene. Alhamdulillah Pak Yudo nggih panggah wedok nggih panggah ayu. Ndelala awake niku saing rika daripada kula. Lah kula iki awak kula semakin jabrot-jabrot ra karo-karuan. Semakin ranggenah. Aku yang ngomong terang-terang karo bojoku wis senajan kowe iki iso suwe ngene aku wis ngerti mboten Mas. Rumah tangga adalah karena Allah, nikah karena Allah. Insya Allah dewe segera dalili juga pernikahan kita sampai akhirat. Yakin mas, kita jaga bersama-sama, sama menerima dan kenikmatan kurang pasti ada, maka akan dicukupi besok di yaumil kiamah. Lah, delala bojoku kuwi, nak kowe ngono mbah aku. Isa-isa aku langsung kuru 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 kuru, ketuku persis lho peci ngene. Lah lobok langsung. Ya Allah. Wis lha kok Pak Wakil ora entuk wektu iku. Salatullah. Hop hop hop. Lha kuwi ditumpuk ya ditabuh to. Oh, alah kowe iki ning dhuwur ya nyapa. Ayo tumpuk. Iki ora digawe jajan to kowe. Oh, sentek. Mboten, mboten jajan. Ya kowe golek dhewe panitia. Biasanya tukang terbang ngeten iki nek jajan ge sentek. Kowe janji ra nabuh mesti mangan. Mula rendi-rendi tukang terbang nak wedok lemu-lemu. Wis rata-rata. Wis sehat-sehat walafiat. Ayo karo ngumpulke dana nggih. Insyaallah aku wis ngerti dalile, sampean wis tau tak muang ngomongi. Muslimat Oku Timur insyaallah termasuk golongan ahli swarga kabeh. Masalah apa? Ora ana sing pisit lomo kabeh. Nggih. Ora enek sing sedekah 2000 insyaallah. Karena 2000 saiki ra ono artine. Anake dhewe jajan insyaallah ora trimo 2000. Paling sithik 10.000. Pokoke sing sedekah kok 2000 5000. Alah berarti cek pisit. Sowan. Paling sithik 10.000 pengumuman. Ayo sing kene sadurunge nabuh aku sing ngedarke. Sapa sedekah 2000 iki, Mbok? Asem tenan kok. Bola-balik diomongi nganti serak-serak apa 2000. Ayo buka. Ora usah diuyel-uyel ngitunge ben penak. Ora usah diuyel-uyel ngitunge ben penak. 2000 ya 10 ngerasain lo. Ayo kira. Ya terus. Ngerasain lo. Sesuk nek ben ra nabuhi aku kowe. Ayo terus. Nah, kabeh kowe barang le. Mamakmu ndi? Dikai duit ben lomo. Loh, aku wis bolak-balik ngomong sampean to. Nak kepengin anake sampean sugih, parahno lomo. Nak pas pengajian cekelono duit kon sedekah. Eling-eling kuwi. Anake dhewe besok ben sugih-sugih. Ben ra melarat kaya awake dhewe. Amin. Wis tak praktekne kok. Nah, kowe ya. Ikhlas ora iki? Lah kok mentelengi aku? Hah. Ayo kabeh, sadurunge nabuhi. Nah, asik oke. Iya no, iya. Ora enek sing sugih blas iki. Nek tak delok ora enek sing 100 ora enek. Lah iya. Kowe sadurunge anu ya ngono. Sadurunge narik kowe rene. Biasane nggon ora narik ra melok sedekah. Ayo sing narik barang. Kowe njaluk duit mamakmu ndi? Mamakmu ndi? Njaluk duit mamake gen sugih. Mamak wis melarat ora nganu. Ayo duit. Ayo duit mamak kok sedekah. Wes. Ngene. Tukang son barang kuwi. Piro? 10. Engko sone aja larang-larang. Nek pengen barokah lagi ngaji aja larang-larang. Janji lomo yakin barokah. Ora usah diamini kok kok. Aja pisit 10.000 ae lho. Aku dituntut karo wong-wong Pak. Heh. Aku Pak Wakil Bupati sing jikokne lho. Aku piro iki? Alah ya 100 wae lah. Loh, lah kowe nyumbang 10.000 kok aku 100 kok. Ora ya aku to kowe. Pak, cacilik lho, Pak, cacilik, Pak. Iya, ya wis. Iki tak jak lomo kabeh ben do sugih kabeh. Allahumma. Ora tak terangne neh keterangan kuwi, keterangan wis wingi-wingi. Alhamdulillah. Terima kasih. Ya ora apa-apa. Nduk ya. Dilatih terus nak pengajian anake dicekeli duit arep 2000 5000 kon sedekah. Aja kon jajan. Wis. Nah Pak Wakil engko gampang keri ra apa-apa engko sing penting amplope kowe. Oh, serban iki pir. Ya. Ame tak ulisi. Sampean ku yo melok. Ora kok anu yo melok. Aku yo 100 kowe yo. Ora usah ngarani. Bun ya, yuk selawatan sing biasa selawatan mergo iki halal bihalal. Halal bihalal selawatannya seperti biasa saja. Mangke kita ikhlas karena Allah, datangkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ben dadi wong sing lomo nggih. Nanti tak ngatur kita nggih. Zida fi hasanatihi kama salil jibali rasihat wa yusyullah alaihi rizqah di antarane wong lomo. Wong sing lomo yakin ngamale tambah api, rezekine tambah luas, tambah luas, tambah luas. Insya Allah muslimat kabeh sak anak putune tambah sugih, tambah sugih Allahumma. Tambah HP, tambah HP, tambah HP Allahumma. Dosane di ngapura kabeh karo Allah Allahumma. Paling sithik 10.000 Allahumma. Salatullah salam ala toha rasul. Salatullah salamullah ala yasin tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli al-badriyah wa kulli mujahidin bi ahli al-badriyah. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasul wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Nah, ini untuk pelajaran karena ini tahun baru, buku kita baru, wis di ngapura kali Gusti Allah. Ayo bareng-bareng kita berikrar. Kita semuanya yang hadir punya sifat jiwa yang sama, saling memaafkan. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Yang kedua, mudah-mudahan kita selalu menjaga sholat kita. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Nomor 3 ke depan ya Allah, di lempiran yang baru ini ya Allah, mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang dermawan. Apabila kita sudah sampai nisabnya, mudah-mudahan kita min ahli zakah. Waktunya puasa Ramadan ya Allah, mudah-mudahan kita puasa dengan iman wa ihtisaban. Ketika kita sudah mampu ya Allah, kita bersama-sama melaksanakan ibadah haji. Al-Fatihah. Kita doakan guru-guru kita, ulama-ulama kita di jajaran Nahdlatul Ulama atau pengasuh masjid, imam masjid, tamir masjid, semuanya. Ya Allah, mudah-mudahan dipanjangkan umurnya, sehat wal afiyah, wassalamah wal afiyah. Al-Fatihah. Yang terakhir, kita berdoa Di samping bersama-sama kita doakan umaro-umaro kita yang berjuang melalui pemerintahan Kabupaten Oku Timur, semuanya mudah-mudahan diberikan taufik dan hidayah Allah, diberikan kekuatan sehingga beliau menjadi umaro-umaro yang benar-benar mendapatkan ridhonya, mendapatkan syafaat Rasulillah, mendapatkan karomah-karomah dari aulia-aulia ilah, terutama ulama-ulama dan guru-guru kita. Al-Fatihah. Alhamdulillah, jamaah, itu saja yang saya sampaikan. Nanti biar beliau adalah walaupun masih muda adalah orang tua di Oku Timur yang nomor 2. Tidak ada mantan. Sering saya sampaikan, orang yang berjuang baik agama maupun pemerintah tidak ada mantan. Cuman periode-periodenya, tapi tidak ada mantan sampai besok di akhirat tetap menjadi al-imam. Tergantung imam apa kan begitu. Al-adil insyaallah masuk. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ayo sholawatane dijawab sebelum saya akhiri, insyaallah masih ingat untuk awalan ngaji bulan Syawal ini. Salat karep murah salat ka, terus siksa malaikat ra. Lali lali. Piye piye wis angel angel wong kene iki. Ayo salat terserah enggak salat ter siksa malaikat rasakan sen. Rasanya dhewe ya. Salat terserah enggak salat ter gecek malaikat rasakan sen. Alhamdulillah wes gugur kewajiban. Dermawan terserah enggak dermawan ter siksa malaikat rasakan sen. Dermawan terserah bakhil ter gecek malaikat rasakan. Wes dieling-eling lho ya sampai akhirat ya. Puasa terserah enggak puasa ter udah teruskan sendiri. Sing sugih haji terserah enggak haji ter teruskan sendiri. Karena sudah siang berhenti terserah enggak berhenti ter ya wes terserah saya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, pengarahan dari Bapak Wakil Bupati Kabupaten Ogan Komering Ulu Timur yang akan disampaikan oleh Bapak Haji Muhammad Adi Nugroho Sarjana Hukum. Kepada yang terhormat Bapak Haji Muhammad Adi Nugroho Sarjana Hukum, disilahkan. Di MC ini, bar niki napa? Bar niki napa? Sinten dongane? Sing donga sinten? Ndonga sampeyan ndonga ya ora tek. Oh nggih. Teng mriki takmir masjid jam pinten dhuwure? Jam pinten? 12:02 menit. Sithik 2 menit ah. Enak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang sama-sama kita hormati, kita patuhi fatwa-fatwanya para alim ulama, terkhusus Yai Haji Rofiul Basor. Ya aku biasanya nyeluki Basor ngono kok. Aku kan konco plek. Ngene. Lah nek sampean nyeluki sapa coba? Sampean nyeluki sapa coba? Basori. Mbah Yayu kan nek jenenge. Lah sampean kan ratek akrab lho Yai Basori. Aku kan akrab Yai Basor. Yang tadi katanya sudah sering kali kesini, sering kali ngaji tapi ratek paham. Alhamdulillah paham nggih. Para umarok mulai dari kepala OPD, kepala dinas, camat, apa melih, kades, RT, RW yang saya hormati. Biasanya aku dihormati, aku kan ngormati dhek wong. Yang saya hormati juga Ketua Muslimat Kabupaten Aku Timur, Ibu Siti Muarofah, serta seluruh rekan-rekan pengurus cabang, pengurus napa mawon niku, PAC cabang, sak ngisore ranting pok. Ya nek rantinge lek wit kan ya nek poke to. Nek rantinge ora nek poke ya piye. Para jamaah pengajian dalam hal ini dalam rangka halal bihalal di Desa Ringinsari yang insya Allah kita semua yang hadir dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Pertama dan yang utama bersyukur. Oh jadi Pak Yai, syukur dengan apa yang telah diberikan oleh Allah kepada kita semua dan janjinya Allah dalam Al-Quran. Aku lek ngaji mau ora tak tenanan. Wong aku tau mondok tapi ning rumah sakit lho iki. Lha wong Jawa kan ngono kuwi ya. Mondok ini di rumah sakit 3 dina. Ya mondok ya. Yang artinya kurang lebih tidak akan pernah mampu umatnya atau manusia menghitung nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. Sing simpel contohnya saiki. Wong kene iki lek dikeki ngaji terus ngetokne ayat, hadis segala macam lek ora dikeki contoh kadang ora tek paham lho iki. Contone nikmat sing paling gampang. Sampean teko kene mau ambekan ora? Gratis ora? Pembayar. Gratis. Lho sampean lihat di rumah sakit ada dari kita, teman-teman kita, saudara-saudara kita ambekan bayar. Sehingga lho nglambene dikokop ngono lho. Aku yo melok-melok dadi rada nganu omonganku. Awore karo Kyai Basori terus ngene iki terusan. Nggo basa ngokop barang nih. Bayangkan mereka mau bernafas saja yang kita gratis, mereka harus bayar. Lah itu patut kita syukuri. Engko dhisik sing sampean ra duwe duit panen gagal engko dhisik. Sing bojone elek mau engko dhisik keri. Iso ambekan dina iki alhamdulillah sampean. Lah aku rada pilek. Ya Basori serak. Ya disyukuri. Kenapa kita masih bisa bernafas? Maka dari itu wajib kita bersyukur kepada Allah atas segala nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. Enggak akan sanggup ngitung. Kedua, sholawat serta salam mari kita sanjungkan kehadiran Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua yang hadir, ya sing melok pengajian, sing dodolan kae, tukang son, dianggap dan diakui sebagai umat Nabi Muhammad yang nantinya akan mendapat syafaat atau pertolongannya. Amin. Amin ya angel. Jam 12 wayahe. Pertama, permohonan maaf yang aslinya Pak Kades ngundangi Pak Bupati. Pak Kades, seluruh masyarakat, Bapak Bupati belum bisa hadir di tengah-tengah kita. Wong jenenge wakil i ning dindi kan lek cara wong Jawa wakil iki apa? Heeh kuwi. Aku ya iso melak-melak ngene ya. Jenenge wakil iki awak karo sikil diperintah karo atasane ya mangkat. Padha karo sampean muslimat dikongkon kiyaine kudu ngene ya aku kudu manut, rasa brengkal. Lho ning aku timur lho. Enek loro kadang. Aku ya ngerti tapi rasa diomongke. Wong PCNU enek loro piye? Enggak bisa. Kita manut dengan atasan kita. Kuwi jenenge umat yang berbakti. Walaupun Moyai Basori cerita ngono kuwi mau, menurut sampean kok ya Allah kok kiai kok ngomongi ngono. Tetapi kalau sampean paham, banyak nilai yang bisa kita ambil. Tapi aku paham kok beliau mesti ngono kuwi. Urung ngajari bab salat. Kejem meneh. Digletakne ngono kae wonge. Madhep rono. Wis tahu toh, apal aku yane kok. Kenapa saya tadi minta beliau duluan? Sampean kudune paham ya. Engko lek aku munggah dhisik sambutan terus beliau mesti entek digarapi aku. Mlakno ngerti ben beliau ngaji dhisik aku sing keri. Ben ra tek digarapi. Lah wong ora aku ora sambutan dhisik isih digarapi kok. Tapi alhamdulillah. Ngopo wong kok diomongke akrab kuwi ketika saling bisa saling menghargai apa yang diomongke, enggak mudah tersinggung. Lek sampean diomong tanggane sing mudah tersinggung, lek cerai Gus Dur umat amatiran sampean. Lho Gus Dur sing sanjang niki. Lek sampean isih diomong tanggane isih tersinggung, diomongke elek sampean saya tersinggung, sampean ki isih umat amatiran. Kenapa? Umat sing wis profesional ki ora mudah tersinggung, ora mudah nesu jereke. Ya Basori mau ngampet. Wangel lho, Bu. Sampean ngampet angel nggih. Nyatane tanggane sampean tuku TV ngono ya sampean ngampete wangel. TV-ne gedhe 40 in, ngono sampean wis mulai. Lah dina iki lho, jilbabe ya anyar-anyar kuwi kok ya. Berarti kan ada ekonomi yang tumbuh. Sampean tak takoni bapak-bapak, Pak, kok sampean ning kono to, Pak? Oh, iki menunjukkan bahwa emak-emak sing teko akeh emak-emak, Pak. Pecinya sampean itu sudah berapa tahun, Pak? Ya aku takon. Berapa tahun sampean tuku terakhir peci kuwi kapan? Mang tahun 5 tahun yang lalu. Bodo sampean ra tuku. Bodo wingi ra tuku. Saiki gantian ibu-ibu. Bodo wingi sampean nggo klambi tahun wingi bodo apa anyar? Bae. Paham to sampean tekan kono wis paham. Paham, lek wis paham aku medun ngene iki. Lho, aku ya iso melu Yai Basori. Susi aku dadi murite aku iki kalih Yai Basori niku nyantri, tapi jenenge nyantri kalong, dadi sak keneke. Lek biasane santrine beliau itu mukim, lek kula ni nyantrine kalong. Lek ketemu ngene iki nggih belajar. Jadi paham, Pak. Mbok sampean hebat ya apa ya kadang ya kalah karo wong wedok ya. Ngono arep cita-cita duwe bojo loro wis, ora usah. Ora usah. Ya Basori sing koyo ngono ae. Heeh. Urung mampu kok sampean, mata-matiran kok. Tadi apa yang disampaikan oleh Yai Basori tadi, perkara nafsu, perkara minta maaf. Wah, wong jenenge ngajine kitabe wis katam 40 kitab kok ya. Ada dalam kitab Hikam, sampean pernah belajar kitab Hikam ora? Nah, angel lah iki. Ada bab nomor napa nggih? Nomor kalih napa nomor 40 lek mboten salah. Lah kene kan belajar amatiran to ya. Aja mbok olok-olok ngono to. Di bab 40 itu sing judule ning kitab Hikam sampean lek enek bukaan. Sampean duwe kitab Hikam ora? Lah saiki zaman canggih HP enek kok. Sampean searching ning Google kitab Hikam eneng. Ora kaya zamanku mbiyen cilik tuku arep belajar tuku kitab nahwu sorob kuwi sing biasane wae. Kuwi tukang tuku to. Lah saiki enek kabeh canggih saiki, Bu. Sampean delok sing jereke Yai Basori maudhu ya enek. Tapi tidak semuanya buruk. Tidak semuanya buruk apa yang ada dalam HP. Lek sampean gelem memang sampean atine resik golekane ya sing apik-apik mestine. Ngono. Ning kitab Hikam bab 40 niku adalah bagaimana mengerti tentang aib diri sendiri. Kurang lebih ngono ki judule. Lek salah tolong disalahne. Jadi sebelum kita ngolok-ngolok wong lain ngomong ke wah kae bojomu elek ngene terus ora tau mbet gawe segala macem, sampean wis delok ning awake dhewe urung tentang bagaimana aku ki duwe salah ora, aibku ki apa. Jadi saurunge kita belajar mengetahui orang lain, yuk belajar mengetahui diri sendiri. Bahasa agamane muhasabah, basa Indonesiane apa jenenge kae? Apa? Apa? Koreksi diri. Basa Jawane penak neh, ngoco. Yo, penak loh. Sebelum kita ngomongkan orang lain, yuk ngoco. Aku lho saiki wis ngopo, dosaku tekan ngendi? Aku wis ngapura karo wong urung. Halal bihalal jereke nol, mulai dari nol kaya Pertamina. Ya iki bahasane yo ngaji yo terus enek sithik-sithik nyambung pemerintahan ngono lho. Sing disampaikan mau sampaikan sing ngapura jereke bahwa pemerintah enek salahe di ngapura, aku ora tek percaya. Wis to. Lho Pak Kades mau cerita dalan iki sing dilewati kok njaluk diaspal. Ya ora tek percaya aku ya. Muslimat kadang yo ngono. Kadang Pak Wabu apa Pak Bupati kok ora tek teko aling muslimat. Ya jenenge menungso kok ya mesti enek salahe. Ora mungkin tidak ada manusia yang sempurna. Jadi kemarin napa waktu sholat Idul Fitri kula nggih sampekne, kebetulan sholat teng Sukaraja. Maaf memaafkan niku padha pentinge, Bu. Meminta maaf karo memaafkan itu sama pentingnya. Manusia ini kita diajari untuk memaafkan walaupun sulit. Sulit sekali memaafkan. Sing paling angel angger dhewe misale mohon maaf selingkuh sing lanang, oh, mesti sampean ora maafkan apapun ceritanya. Wong lanang rambut gawe ning omah tok sampean angel memaafkan. Tetapi tidak kalah pentingnya adalah meminta maaf. Kaya Yai Basori urung njaluk maaf sing wedok, beliau dhisik minta maaf. Penting angel, Bu. Lah saiki lho sing dipraktekke Yai Basori angger lunga sampean metu ka ngomah salim karo bojone, sampean salim ora? Niku yi alhamdulillah kula praktekke. Mulane berkah anak kula 3 jaler sedanten. Lah iso yo mantuan anake sampean yo wedok kabeh. Ya ben anakku mambu-mambu kiai kan ngono ora apa-apa. Maaf memaafkan penting. Terus yang ingin saya sampaikan juga bahwa dalam kesempatan Syawal Orang halal bihalal saling memaafkan. Saya juga mewakili pribadi, mewakili keluarga, mewakili pemerintah juga, kalaupun dalam kami membina Oku Timur ini menjalankan amanah yang diberikan oleh masyarakat kurang sempurna, belum bisa mengiyakan, nopo jenenge lek basa Jawa niki, ngekekne apa sing sampean karepke kabeh kabeh sak Oku Timur iki belum bisa terlaksana. Saya secara pribadi dan pemerintahan mohon maaf yang sebesar-besarnya, karena jenenge menungso ora enek sing sempurna. Terus lek arep dikabeh dituruti kayane dalam waktu 1 tahun ora sanggup. Lho, yai ngopeni bocah ora bener mlebu pesantren, jereke ning omah ra tek diopeni nakal ngono kuwi ora mungkin sebulan rampung. Mesti yo 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun bahkan lebih. Jenenge menungso, saya juga dengan Pak Bupati kalau nyerateni sampean masyarakat Oku Timur urung tek sempurna, belum bisa memenuhi keinginan masyarakat, ya di ngapura, dimaafkan karena isih dilit. Insyaallah lek suwi ya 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 mbuh, paham sampean. Wis ngono to, aku ya sithik-sithik ya ngono kok ya. Lek suwi insyaallah iki. Mulane sampean dongakne Pak Bupati, kula sederet pemerintah Kabupaten Oku Timur, kula namung minta didoakan semoga dalam menjalankan tugas amanah ini diberikan kesehatan, diberikan rem sing pakem agar tidak melenceng dari apa yang sudah diinginkan masyarakat Kabupaten Oku Timur. Satu lagi pesannya, zaman sekarang modern, kita tidak bisa lagi pakai cara lama. Paham ora sampean? Tak jelaske iki ben paham iki. Zaman biyen dhewe ngaji penak, ora mangkat ngaji sabet anake mangkat, jewer kupinge mangkat. Lah saiki sampean akeh belajar ke YouTube gurune dalam hal ngaji, akeh ustad mau sing diomongke beliau sing ngrangkep Pak polisi mau. Kalau kita tidak punya dasar keimanan yang kuat, itu bisa menyebabkan kita terus mikiri sing aneh-aneh, ora manut karo kiai asline. Terus juga perjalanan zaman niki kayane wis ning ujung, akeh sing aneh-aneh. Sampean ndelok ning YouTube, ning berita wingi ning pondok ngendi kae sing salate lungguh jejer apa semeter-semeter. Lha sampean lek ora paham terus ngono kuwi, wah kae terus kok ora ngikuti syariat. Maka dari itu yuk kita kembali belajar kepada kiai kita langsung lek iso, Mbah, Bu, bapak-bapak, agar apa? Kita tidak akhirnya keluar dari apa Al-Quran dengan hadis. Ngajari anake dhewe saiki juga beda dengan zaman dulu. Zaman dulu angel ngomahne bocah, perlu bengok-bengok mboke balik wis maghrib. Zaman sekarang kebalikannya, kita susah menyuruh anak kita keluar dari rumah, ngopo cekelane HP, nggih. Berarti cara mendidik anak kita juga harus berubah, terutama adab atau tata krama sing diceritakne Pak Yai wau. Kuwi mau bab wong wedok lewat ngadeg ngene. Lah aku ora cerita anak, enak wae. Banyak sekarang kejadian. Ae wingi gebuk wong ngono kae bake malah ndelok. Lah kuwi kan piye ngono. Maka dari itu yuk ajari anak kita tata krama yang baik. Tidak bisa anak kita kayak saya dulu kecil disabet agar nganu, agar balik sekolah diseneni gurune nangis laporan wong tuwek, apa yang terjadi? Disabet peng pindho malahan. Kalau sekarang dibelani oleh orang tua, mbuh salah mbuh bener. Harus kita tidak sama cara ngajari anak karena dunia sudah berkembang. Adab dan tata krama itu paling penting. Dengan orang tua, dengan ulama, dengan orang. Lah aku iki kan ngene Bu, cerita lek adab. Saya iki nganu lho iki kadang arep cerita sithik tapi kok ora tek penak. Wong jenenge dadi wabub isih enom. Umur saya hari ini 36 tahun. Bupatiku 47 lek ra salah. Lah kepala dinasku umure wis enek 50 nganu ngene iki. Lah kadang yang jenenge bocah ngene iki kadang ra tek dihormati. Lek arep ngandani sing tuwek jenenge kurang ajar. Lah bingung kula niki. Umur bocah umur 30 ngandani wong umur 50 lha kurang ajar bocah kuwi. Tetapi secara kedinasan saya punya jabatan yang lebih tinggi. Bukan dilihat saya nggak perlu dihargai, karena penghargaan yang pengen saya itu cuman satu, dihargai oleh Allah, diakui. Ora penting dihargai manusia. Lek dihargai tok tapi tetep ra ndek duit ya padha wae. Nggih. Lah jaman saiki sing butuh duit tok. Kaya pengajian iki alhamdulillah Pak Kades mau ya ngomong, Pak alhamdulillah kabeh kecukupan. Ya aku ya melu seneng. Berarti rate amplopku ora usah. Ngono. Lho Pak Kades sing sampean lho sing ngomong. Alhamdulillah Pak Wabub acara niki pun sedanten pun dibayari. Lah konsumsine pripun? Alhamdulillah muslimat kene ya rajin, beto takir gambak, bungkus nasi. Alhamdulillah. Tarupe alhamdulillah wong kene biasane 5.000 ya iki 2,5. Alhamdulillah berkah. Rebanane alhamdulillah niku namung nasi bungkus. Jadi itu Bapak Ibu sekalian, di dunia yang semakin maju, tahunnya semakin nambah, tapi lek jereke ulama iki semakin tipis akan mengakhiri apa menghadapi akhir zaman. Banyak sekali aliran-aliran dan itu tidak bisa kita hindari. Kenapa? Salah satu tanda akhir zaman adalah akan banyak muncul Islam ini menjadi 70 apa piro aliran. Nah yang saya pengen cuman sampean sebagai muslimat, ibu-ibu pengajian, yuk kokoh dengan apa yang menjadi dasar iman kita. Ahlus sunnah wal jamaah, yuk wis mantep. Kiyaine yo kuwi, mantep. Ojo terus ngrungokne sing liyane, wah kayake kae sing luwih bener, kayake kae sing luwih bener. Sampean ora enek napa gurune ojo. Enak sampean ngajar belajar ngaji karo gurune tenanan. Kenapa zaman sekarang Oku Timur juga pernah ternyata kesusupan ngono kuwi lho iki. Aku ya rada isin wingi enek NII barang terus ning kene iki kok ya. Pernah niku. Akhirnya kita kembalikan lagi bersumpah untuk menjadi bagian dari NKRI. Niku kenapa? Karena imannya tipis. Ngajine ra tek bener. Monggo melalui pengajian-pengajian muslimat triwulanan terus napa melih ponan apa melih ibu-ibu pengajian apa ya? Ponan, paingan, wagean. Lha kaya bulan tiap bulan ya. Apa kliwonan. Monggo diterusaken. Untuk apa? Untuk membentengi diri kita agar tidak tersusupi aliran-aliran sing boten jelas. Namung ninggu pesene ben ngopo tetep guyub rukun. Lek masalah guyub rukun ajane aku arep cerita penciptaan nafsu, cuman kok ora tek nganu waktune entek. Sreni kiyaine jam 12 iki lek ngerti bapakku jam yahmene urung medun kok panggung sabet aku. Jam 12 kuwi saurunge apa sebelum azan zuhur semua acara harus selesai. Lek Pak Kolik lek anake kan ora tek kiai tenan ya ora apa-apa. Nggih. Sampeyan aja lapor ki lho iki Basor. Ya Basor. Engko dilaporke seneni aku. Tapi sing ngengken kiai ini alhamdulillah monggo maju ora apa-apa. Sejam-sejam. Lek sampean pernah buka ning HP sampean cerita penciptaan nafsu oleh Allah Subhanahu wa taala. Enek ceritane, Bu. Nafsu itu begitu pertama kali ini cerita terakhir. Pertama kali diciptakan oleh Allah, ditanya oleh Allah, "Hai nafsu, siapa engkau, siapa aku?" Apa jereke nafsu? Aku adalah aku, engkau adalah engkau. Kuwi nafsu, Bu. Mengkane lek menungso saiki rada nganu dikuasai nafsune ya memang ngono kuwi nafsu. Dihukum oleh Allah 100 tahun di neraka Jahim jenenge. Tokne wis 100 tahun. Takoni meneh. Ya nafsu, kowe sapa, aku sapa? Kata Allah, apa jere nafsu isih brengkal. Aku ya aku, kowe ya kowe. Lho. Nafsu iki, Pak. Enek critane, sampean buka sejarah penciptaan nafsu. Aku ora tek ngajar apa belajar tenanan, tapi enek iku ceritane. Karena masih ngengkel, dilebokke ning jenenge neraka juk. Sing artine di dalam neraka itu hanya ada rasa lapar. 100 tahun. Metu kok kono baru ngaku. "Hei nafsu, siapa engkau dan siapa aku?" "Aku adalah hambamu," kata nafsu, "dan engkau adalah penciptaku." Lho Pak, apa hubungannya? Lah, sampean poso wingi iki termasuk untuk dalam hal mengendalikan nafsu. Ternyata yang bisa mengendalikan nafsu adalah rasa lapar. Jadi insya Allah sampean sing posone temenan wingi itu dalam hal belajar mengendalikan hawa nafsu. Ora gampang, nafsu diciptakne brengkal. Dekekne ning ngeruhe manusia, ning hatine manusia itu emang brengkal. Ora apa-apa. Fitrahnya manusia itu brengkal. Jadi itu sejarah nafsu. Kenapa kita puasa? Sing jereke setan itu dikekang di dalam apa neraka. Jereke ngono ya. Bahwa kalau ketika puasa setan kabeh balik dusun mlebu ning apa balik mudik dhisik dhewe, dhek ning neraka. Apa ngono? Lah, ternyata kok dalam puasa sing setan ora enek, kok isih enek wong ora poso. Lah, setane kuwi setane endi? Lah, jereke setane kan wis dikerangkeng ning dikerangkeng di neraka. Kok sampean isih enek sing ora poso? Berarti sampeane kuwi ya. Ya, aku ora tek wani ngomong ngono kuwi aku ya. Kenapa? Memang dalam hati manusia ada nafsu yang dalam penciptaannya pun tidak langsung mengakui bahwa Allah penciptanya. Maka dari itu puasa itu sebagai gemblengan, pembelajaran bagi kita bagaimana mengendalikan nafsu kita semua. Semoga setelah puasa ini bisa menambah keimanan kita, bisa mengimplementasikan apa arti puasa bagi kita. Karena puasa itu ngajarkan kita bersyukur, kita bersyukur, oh ternyata rasane ngelih mangan isuk terus mangan meneh bengi kuwi kayak orang-orang yang tidak belum mampu, ngene iki to rasane. Lek sampean gelem belajar. Kenapa belajar itu tidak harus dengan Al-Qur'an, dengan hadis? Ternyata dunia ini diciptakan untuk kita belajar. Mung kuncine siji, gelem ora sampean mempelajari. Banyak contoh ini di dunia ini semuanya ada dalam Al-Qur'an, tapi lek sampean kon maca Al-Qur'an, lah yakin aku, padha karo aku. Ora tek gelem. Tetapi dengan kita mempelajari apa yang ada di dunia ini, insya Allah itu semuanya ada dalam Al-Quran. Belajar muhasabah diri. Wis tekan ngendi aku lek iman? Aku lho sing ngomong ke tangga. Aku lho sing kadang karo bojoku ngono kuwi. Aku lek karo bojoku nyerah, Pak. Alhamdulillah. Yo. Nyerah itu dalam artian bukan apa-apa, penciptaan Hawa sampai ngerti ya wis ngono kae. Kenapa Hawa itu apa Nabi Adam makan buah kuldi, sampai ngerti sapa sing ngomongi? Ya wis paham toh. Ya wis ngono. Mulakno saya menghargai di diawet-awet bojoku, alhamdulillah. Lek sampean iki entuk ning Jawa, kula entuke teng mriki, masalahe ning Jawa ora tek payu aku. Kakeh sing ganteng ning kono ternyata. Malah entuke cerak-cerak kene iki wong lahat. Tapi niatku ya memperbaiki keturunan, mulakno niki golek sing ayu. Lek ora ngono anakku lanang-lanang wis diopo nurun bapake. Alhamdulillah bojoku ayu. Anakku ya ganteng-ganteng. Insyaallah wis disunat. Engko gerek syukurane lek sampean iki mboten enten acara tanggal 13 teng griya. Nggih diaturi mam sapi. Ora kon ngaji. Nggih, bersyukur yuk. Ah, mudah, angger sampean paham syukur kuwi, alah, lho, sampean mangkat rene iki lho gur syukur isine. Saya tuh syukur. Aku kenapa kalau pengajian ini saya bawa kepala dinas sih, sampean lek rapa anu tak kei, tak bocori. Ben minimal kuwi lek arep tanda tangan maca bismillah. Pak Camat, elingno. Ya walaupun kowe nakal lo, misale lho iki lho, misale. Tapi arep tanda tangan ki bismillah dhisik, Pak Kades. Terus lek nerima duit ya alhamdulillah, ngono. Minimal kuwi paham agama. Tapi aku ya akeh maca bismillah tapi rate alhamdulillah. Paham toh sampean? Paham ora? Lho, rate enek sing kei duit ya ora, jarang alhamdulillah. Bismillah terus tanda tangan tok. Tapi disyukuri, Bu, alhamdulillah saya itu dulu tidak enek sing kenal, mboten enten sing kenal kalih kula to njenengan riyin. Ngerti anake Pak Kole sing dibuh ra ngerti. Tapi alhamdulillah dengan apa saya jadi pejabat sekarang, minimal sampean paham. Biyen sampean ngerti fotoku sing dekek pinggir-pinggir dalan kae to. Oh, kae to Pak Yuda. Begitu ndelok asline, ya Allah, apik ning gambar jare. Bah, kula sedih niku. Asli. Lah, kula ndelok gambar kula waktu kampanye niku, ya Allah, mesakne udan-udanan, panas-panasan, ya mung gambar ora apa-apa jare iku. Begitu ndelok asline, ya Allah, jare ibu-ibu, wah, luwih apik ning gambar. Yo diedit tok kaya asline bolong-bolong raine ngene iki. Kita bersyukur semua. Sampean bersyukur. Aku mbiyen yo ceritane untuk bojoku ayu yo aku sing bersyukur, bojoku yo mau. Padha karo bojone Mbah Yai wau. Ngitek kodhok. Bojo kula, kula bersyukur. Semuanya itu disyukuri, Bu. Ora usah sampean ra duwe duit saiki. Kalau sampean niki sing simpel, sampean tidak percaya besok ada rezeki mau makan apa, sampean nggak percaya, berarti sampean mengingkari atau kuwi tipis-tipis suuzon kali Allah. Arep ngomong ke nganu kok ora penak, suuzon dengan Allah bahwa besok saya mau makan apa. Kuwi ngingkari bahwa Allah itu maha segala-galanya, maha pemberi rezeki.